Sora-sora Sarane bakyo Iti turungko Asale suko Bekso puto mataram Sing ora tabrak celek. Iya salah sing. Si pawang ganteng wonten ingkang dados cucuking prajurit. Dalu punika kaasta panjenengan Bapak Guru Nur Rohman ingkang rupanipun bagus uleng-ulengan. Wonten ingkang sisihipun dipun aturaken panjenenganipun Mas Andi. Dalu punika ugi wonten tukang kebun saking SMP Telu Pajangan Bantul. Menika Mas Suyanto ingkang rupanipun bagus. Gagah pideksa sak meter punjul pira wis. Ingkang sisianipun menika saking Padukuhan Mangir Tengah Mangir Lor menika Juragan Kayu. Bapak Ibu ingkang badhe nyadhiak kayu supados menghubungi Lek Jodin. Wasana sugeng amirsani kanthi para kaning atur kula. Beksa Kuda Mataram Gepro Audio Sound System.
Nalika ing wayah sore
Hey ya.
Bakso Udo Mataram ya. Original. Kipro. Bener dong. Iya. Regetek. Iya.
Jos, ya. Es lah, waduh, eso dilestarake Mas. Yuk. Iya, iya. Gandrong-gandrong marang putri sangka langit. Viko. Lapo pono sewanto raja muda saking patahan Raden Udoyo gandrong-gandrong saking kantar angin kang nyoto umude ukoyo luar biasa sih. Ayo wes. Wes. Yes. Yuk. Ye, saat telepon belum kan nanti mundur. Wah, carry. Klintong numpak andong ngabel klingkong. Graya saeko tong kantong bolong. Adi gadang adendang goyang Semarang. Iringane bunang kendang rembag kembang ilang samar atiku ora sumelang anora cemplak kumandangku yang Semarang. Iya. Lagi ora diwadahi to mau. Kaya mau ki ya Mas Abdul. Iya. Klintong numpak andong ngepel klingkong. Gaya saeko tong kantong bolong. Adi gadang adendang goyang Semarang. Iringane Derenge matoken ingkang saselipun Blembang radi mundur. Nggih. Nggih. Yuk. Terima kasih. Sama. Wes. Wah lumayan iki lumayan. Woi. Yes, pokoknya tinggal mati perteni. Yes, lumayan itu saya itu hijau biru-biru kok. Kena gunung kok wadahmu. Yes.
Iya, iya, iya. Wes. Cara tensi sikrasi ngiu-ngiu Jangan kore kater antar playun Ah lumayan udah Solo suli saya banter banget si kore metu cini. Niku pun zina, niku pun zina. Nggih, aman-aman yo. Muhammad Yo, Bidar. beraksi. Yo. Ada wedi penontonnya gitu. Yo. Wah, lumayan. Bener. Lumayan di bendaharane gitu. Jarang teci sikrang iwi Jaran kore kateter banter playune suprandene si teci ngesete Soyo suwe Saya banter banget sini cimbang keter si kore metu cini. Yo, yo. Yo, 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 yo. hara hara hara. Ios. Yep. Iya, monggo. Nanti lebaran berubah rati mundur. TKT aman, banyune rapate oke. Si. Yo. Sora Sarane bakyo mite turunggo asale suko suku mataram Sing ora tabrak celek. Iya salah sing wong ora arep nibo kok dijorokne gitu. Yo. Oh iya. Paksa kudu Mataram lu. Reget ya. Yuk. Yes. Yo. Luar biasa sih. Yo. Iya, iki jane arep nyelek. Sak kecekele. Sik. Jane. Yes. Yes. Aku ke jan mbok mangke. Liran sikik, Mas. Mas, saya ketemu mau nggo tuku wadah iki, Mas. Yes. Kowe iki ya sing sabar. Sing sabar.
Iya. Mbak iki mangke lek metu kon madahi men dadi ra marai ingin. Lho. Iki kok jerak neng kaya aku malah jerak ngono. Syukur nusu. Iki malah nek segawone iki susah nono. Oh iya. Panas Aduh Kang Mas. Napa saestu to Kang Mas? Ya ngesu. Ora. panas udan ngeleng-ngeleng Yes ya. capek gunung Asik. Aku masih sak keju. Ayo pekodae kene. Wah, nek kok dadi kok kuntul. Iya. Oh iya monggo, Pak. Wis mesake iki lho Pak keju tenan terus. Lah iya. Oh, iki sing ndredeg kene apa ngendi? Oh, gede banget edan. Ndi? Oh, wah. Marahin nafsu. Ora. Ya Pak, monggo Pak. Nadyan waton saraton Swara surling kumandang sarane ngetan taling ngolon apa setya nekalakon Hino mane banyu bene tenan ora mulane le do ndeloki ora domblong ndelok banyu tuwasno pripun le nonton ngene aku anjo mapyuk tenan to jenengan niku kok wis kekelakandane kok celak mlumpang rada mundur ora malah njono sing kemu Dek jaman bertuan Jor kelingan anak-anak Bien tak obati Ing saiki ono hati Jarene wis meneh jarane wis meneh keturut sing dikatakan malah kamu biyen nate ayo saiki apa lali ngenang karo ngilu nang gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silih kabeh gunung ape ngono dudu mayong Mangsaku wong kene iki sing marai blek kok ya jane bener ya Mas masker gede.
Ya Pak ya, monggo Pak Tigong ya. Wah, jane enak tenan. Iki Syukur bisa nyawa. Syukur bisa nyawa. Gunung desa. Tapi rejo. Iki ora ilang. Oh ya. Ayo digoyang yuk. Kipro Audio terima kasih. Bekso Kuda Mataram Cok. Desa Wisata Krebet Sendang Sari, Pajangan Bantul punya. Iyo. Dek cuman berjuang anjur kelingan anak lanang biyen tak obeni saiki apa jarane weh mana Ajarane bosemana turut kadang ombalakan biyen nate janji saiki apa lali oh senande Saiki mangke panjenengan nyuwun ingkang kagungan dalem gitu. Nah, mangke ampun ngekrek gede kula. Ana iki wis. Aku bolon dhewe. Oh, ayo rawani. Oh niki nggih sambatan. Lha piye ta? Sami kula ya sambatan. Lah. Mboten napa-napa wis ampun. Ya Pak ya. Syukur bisa nyawa. Gunung desa. Dadi rejo. Atene ora ilang. Adone padha. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Di Malaysia kekasihku, aku rindu. Aku terbayang-bayang
panjang malam malam yang kutuju rasa ingin cinta pertama bersemi bulan bintang jadi saksi saling mengikat janji. Bandung Selatan di waktu malam Lubung Sutra Mega Putih Laksana Putri Legeng Kencana duduk benar di atas kekasih. Bandung Selatan di Dewi Purnama Jati laksana Putri Manja Ibunda Pertiwi terdengar suara senung padu di taman yang merdu ayo diseling kembang suara itu terbang pusaka nan seduh. Bandung Selatan di waktu malam jauh terdengar suara niat tamasya indah penuh kenangan riwayatnya tiada terlupakan. Ya saya Rasulullah. Ya. Ya ya. Iya iya iya. Ae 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 ae. Iya, canda. Iya iya. Iya iya. Woi. Sembuh. Iya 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 iya. Oh. Lah. Os. Oh. Ya. Iya.
Padane Gunung Lawu kebekan apa Riwisata dina minggu muda-mudi asesonyo balik kapan ombak tumekokno Haja ceria as karo mesem guyu kempe ing tawang indah bakso kuda Mataram Tareca Yo! Saya, yuk. Kipro, profesional sound system. Kinder. Yo! Yeah! Ja, oi! Marang titis wis kondang kaloko papan endah tumrapari wisata rame-rame nang isi ing samudra aja lali kabeh kanang mitra monggo ojo nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati wisata muda-mudi gembira kena swastara uga manca negara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang trita kae wis anti-anti gunung-gunung sinawang katon asri waya sore gawe tentrem ati iya ayo dik yo jaluk klasikan banter mas yo banter mas ya yo iya
Jaluk klasikan Mas, Jawa Mas, klasikan ya. Wis kaya men awake penak tengok wae. Lenggah wae penak itu. Yo, klasikan dibanter Mas yo. Heeh. Ya sike kok jur. Ya burung. Yo. Iya deh. Oh. Yo. Hus, ayo. Yo. Woi. Yo. Slow. Yos. Ya Mas. Yuk. Yes, ayo. Yogyane kang para prajurit lamun bisa sira anulada adoh ing nguni ceritane andelir sang sosok bahu ing mae espati Ayo, Pak Nur. kang aran Pati Suwanda alala apuhan ane kang ginelung triprakara guna kaya purune kang denantepi ayo Mas anoka netra ayo Mas yo ayo teksa kudu matal yo woi yo Ayo Pak Nur. Sio Mas, ayo. Meneh Mas, meneh. Yo. Sio. Yo Mas Pawang, digotong ke mlebu Mas. Kapok ora kowe. Yo. Silih nangkong Mas, silih nangkong. Zae. Yuk. Yes, men rodok tentrem. Panyunane ayang-ayang dituruti. Aji goyang. Bakso kuda Mataram asik.
biar cahyane ngelengake aku marang sliramu ora bisa ngalekake esem gemesake tansah sumanding saben dinane wayah dalu durung bisa netro wayanganmu aku lunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu ganti rekoso ya asik yo uripku iki durung bisa gawe senenge atimu kudu coba urip ning alam donya iku bebaringi sing maha kuwasa tampa kanthi ati legowo so iki lo goyang yo iya wayah dalu durung bisa nendro bisa nendro wayanganmu ing netro aku elungo ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu so kudu Mataram intro so rekoso intro kok kaya ngene lakon uripku durung bisa gawe senenge atimu apa lan kudu wong urip ning alam donya kuwi peparinge kang maha kuwasa ganti ati legowo ganti ati legowo ya yes dikasih ngerti ra mas ati kang kadang nangis ing liyan angan aku kowe kebuka tresnan kang mesung bagus tak jaluk ojo seling katresnan pancene tresno kuwi akeh pacukan areki Bakso Kudu Mataram G Pro Audio Sound System luar biasa so
Sedeng rasane ati kang andang. Lihat anyawang aku kowe aku katresnan. Kang Mas wong bagus tak celuk ojo seleh katresnan yen pancen tresno kuwi akeh bacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah brengkaku. Yes. Bawa masuk. Gitu. bekso kudu Mataram. Arek Mas. Ayo Mas. Oh. Terima kasih untuk sedulur-sedulur seni semuanya. Yo Mas, yo. Yo. Yo tarik dulu Mas. Ahe. Yuk. Selunya Mas. Yuk.